Tigrak alias mandek solong padot alon-alon dan watone kelakon gremet-gremet watone selamat wadon sira mane karek aduh gitu ya nong temu asri awu-awu wadon sira nong omyae Pak Swanto so Ibu Dewi iki nganake acara tasakuran utawa ulang tahun anak lanang Bagus Juan Raffi Mukis wadon. Salam pambuka, salam penghormatan sampur bila pada depan salam pambuka, salam penghormatan wis mari pun sakit harapan tembakan wadon. Kenalan sulung Mas Tomen. Sing kedue sapa Mas? Mbak Faik. Iki sing nyambang iki Mbak Faik, SMA kelas 1. Terus sing tengah sapa Mas? Mbak Nisa niki tasih SMP kelas 3. Terus sing ngarep dhewe niku bone kaya kuliah kae wis dhewe. Kuliah kae mamane iki. SD sing kono jenenge sapa? Mamane. Apa jenenge? Mbak Ani. Mbak sapa? Bener. Ala nduk sembarang. Heeh. Kuwi cek anu SD kelas 6. Kuliah no. Iya. Ayo Adon. Salam penghormatan wis mari wis pun sakit harapan tembakan hang pertama spesial kanggo para dulur senapan ana ing temu asri awu-awu wadon ditungak-tungakne wong kene akeh rezekine sehat awake dawa umure Allahumma amin. Nek duwe gawe aja lali nanggap jalanan Surya Citra Kencana. Lah iki dobel apa? Mari sunatan sing ulang tahun karo sugih. Ha ya kuwi marane ayo Don sampur dilepas ke depan alon-alon dan edek-edek mulai banget. Alon-alon ngliwati rel sepur ben gak ketabrak sepur alon-alon gaen tembakan hang pertama spesial kanggo dulur-dulur temu asli semari sakit tembakan hang nomor loro
spesial kanggo para palen kuat. Biang, longgo biang. Oh, kono sama koku itu kono didengak-dengake muga-muga daganane laris, entuk duit akeh, kena kecukupan karo wargane Allahumma. Tidak dibae jolare nang kejaranan Surya ditraken sana. Ayo temen. Tekon gase mudhun nang pundange mudhun maneh pokoke sampur ya Pak Kepala. Donga bareng-bareng muga-muga udan kuatan balik ngetan, udan kok kidul balik ngidul, udan kok kulon balik ngulon, udan kolor balik ngalor, muga-muga padang ngantek akhir engko Allahumma. Ngeden tembakan hang nomor 3 Kyai. Tembakan hang nomor 3 spesial kanggo bujo temasi didungake muga-muga ngantek bujo Allahumma. Pakai lancingnya ini. Sing rondo ya didungak-dungake muga-muga ngantek bujo Allahumma. Kene rondone akeh ora kira-kira. Lah akeh aku pesen sitok malah. Ngeden tembakan hang nomor 3 edeng dan sampur ke depan mulai. Cek kendangnya cek ngombe ya. Tanganmu keder. Terus. Wes ya. Iya. Mulai. Sing kurang siji wadon iki sebesar kanggo youtuber wong Banyuwangi didengak-dengake muga-muga ya laris entuk duit sing akeh. Niku lep napa mboten Mas? Lep. Mboten sinyale. Sinyale mboten enten. Oh, sinyale. Nggih. Sinyale maget-maget. Nggih. Kok dalane elek. Nggih. Oh, Apa sinyale ya? Nggih. Ya dan youtuber itu didengak-dengake muga-muga awet sehat, awet enom makan rezekine Allahumma Amin. Bunga bareng-bareng gitu lek maneh YouTube ya tetep itu meneh. Ya kan? Sampur dilempar ke depan ngalor itu ngetan lon mandek tengah. Mulai. Masalah sik ngerokok rek. Sik rokok. Piye to Ki? Hei Aden, ngendangnya nyumet rokok wis mari, mulai. Oh, yeah.
Iki